Joko Kendil banjur saiki gandeng kanca karo bocah lanang bagus kuwi sapa? Nika garwa kula Kang Mas. Wis ora paru. Aja kaya kula Joko Kendil. Kowe aja ngasruh. Kowe aja ngawu gawar. Ngaku aku yen kowe Joko Kendil. Lire kados ngaten sih. Kalih dosa kang sampun kabeh. Nalikanipun kula tasih wonten garbanipun ibu kula. Saben dintenipun ibu kula menika dipun tenung lan dipun jengkes. Nanging rahayunipun tenung kala wau boten tumama marang raganipun ibu kula nanging tenung kala wau tumama marang perang jabang ing tasih dipun kandhut ibu kula. Lajeng lairaken perang jajat. Cacat sarandinipun badhe. Lajeng dipun paringi tetenger Joko Kendil. Nanging sasampunipun Joko Kendil menika dewasa pikantuk pangsipun Jawata menawi sampun jangkep 20 taun lan sampun wonten wanita ingkang tresnani kalian Joko Kendil. Pasuryan kula bakal waluit ning jati temeng waloya. Nggih kula Joko Kendil nggih Cahya Purnama. Ngoceo betet 1000 persasat setitik wayahku ora pitaya apa sing kok aturake. Kang kuwi ning kene kowe duweni wong tuwa. Coba mbok sandremke kene ora ngas. Suasana sing ora nyenengake ning Taman Kaputren ana bocah lanang sing ngaku aku Joko Kendil. Mongko sliramu sing nglairake sing ngandhut si Joko Kendil. Apa kepara bener lan titiken kuwi anakmu apa ora? Kae bocah. Aku anakmu Joko Kendil, Mbok. Menawi ngaten kepareng nggih sinuwun jalaran kula menika anggadhahi titik. Nah, duwe iki lho. Ya coba kono dititik. Lho
Yayi Prabu Sindhunegara. Kulatan katon rengu ngendelong atimu jumujuk ana ing taman medang kamu. Ngupadi kalian garwa kula diajeng adaning ruminten nalika semanten kula tundung saking Tanjung Anom. Garwamu putus panjenengan. Garwamu adaning rum. Ora ana tamu saka Tanjung Anom. Ha menika garwa kula niku. Ah nggih. Iki kok saliyem. Oh, Yayi. Pitungkasipun Kakang. Tumindak sing ora becik, ayo padha dipendhem ana ing bumi pangapunten. Nuwun marang Siing Gusti muga rahayu ingkang samya